kenapa kakang tega spesial kanggo mamae Nino, papae Nino. Siapa? Mimi Nova. Mimi Nova. Mimi Nova. Mimi Nova. Mimi Nova, Mimi Nova, Mimi Nova. Ah, mangai gue jadi kantong. Balik sing luar ngopai janji Mimi Rere sehidup semati Mimi Rere oh sing paling sayang Mimi Rere mamae sing duwe roti wong Depok sing duwe roti wong Depok wong Depok sing dereti ibarat tebu Mimi Rere di met manis sebae dibuang ampase Mimi Rere saya kecewa oh Mimi Rere kecewa Mamai Putri Dea, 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 Mamai Putri Dea. Aduh Mama Putri Dea, Mimi Rere sayang Lara. Papa dia dituruti Mimi Rere gawe lara Mimi Rere asik Papa Ayu Dela masih ditunggu bareng sing duwe roti Mama Adel Mimi Kumu keduhung ning guri nyesete ning ati badi semene sayange Mimi Rere kurang apa ne Mimi Rere sayang paling emang balik sing luar Nok Mirna sayang Nok Mirna sing paling kurang nah apa oh Mimi Rere nang apa Nok Rere Putri dia Mamai Putri dia Mamai Putri dia, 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 Mamai Putri dia. Aduh Mamai Putri dia, Nok Rere, Nok Mirna, Mimi Rere kembali. Lara, Mimi Rere Lara. Sing paling Nok Mirna emang Nok Mirna sayang paling
Dia, Mama